Pakempalan pandonga ingkang kaping sepindhah mangsa Advent Natal 2022 sumangga kawiwitan. Mligi nyawisaken manah lan diri kita manunggil ing wekdal ning sawetawis wekdal ning kawiwitan. Wekdal ning cekap. Bapak, Ibu sederek, kita sedaya sampun manunggal malih ing mangsa Advent sepisan kanthi kahanan ingkang beda kalian taun kapengker. Mugi kahanan punika boten ngirangi makna lan cara gesang kita mapak rawuhipun Gusti Yesus kaping kalih tansah binerkahan sedayanipun. Sumangga kita memuji asmanipun Gusti kanthi repining kidung KPJ 161 pada setunggalan kalih. Jiwa raga kawula. Sumangga kula dherekaken ing pandonga. Duh Gusti Yesus, Gusti kawula, rawuh paduka saestu kawula antu-antu. Paduka punika tamu agung wonten ing griya kawula. Awit saking punika kawula badhe resik boten namung ingkang ketingal ananging inggih ing salebeting nyawa kawula. Supados kawula sembada methukaken rawuh paduka. Mugi karsa rawuh ing jiwa raga kawula. Duh Gusti, kawula ugi ngaturaken panuwun paduka karsa rawuh ing griya kawula. Griya kawula pancen prasaja. Kawula ngraosaken tentrem jalaran kawula sami bangun lan ngrimati kanthi katresnan kados dene ingkang paduka wulengaken dhateng kawula. Mugi paduka karsa dedalem sesarengan kalian kawula ing griya ingkang prasaja punika. Wonten ngarsanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Semoga kita sami ndedonga. Nyuwun berkah kalau badhe nampi pangandika paduka rawuh wonten ing satengahing kawula. Ing asma dalam Sang Kristus. Amin. Kalih Petrus bab 3 ayat 8 dumugi kang 19 mekaten.
Kalih Petrus bab 8, Kalih Petrus bab 3 ayat 8 dumugi kang 11. Mumbahe para sedulur kang kinasih prakara siji iki ora kena kok lalekake. Yaiku yen ing ngatasé pangeran sedina iku prasasat 1000 taun, sarta 1000 taun iku prasasat sedina. Pangeran ora rendet anggone netepi prasetyane, sanajan ana sawening wong kang ngarani rendet, panjenengane nyabari kowe sabab kersane aja nganti ana wong kang nemu bilahi, nanging supaya wong kabeh padha mbalik sarta mratobat. Dene dina rawuh Gusti iku tekane kaya patrape maling. Ing dina iku langit bakal sirna kanthi swara gemuruh gegirisi sarta perang-perange bakal lebur kobong. Apa dene bumi lan kabeh kang ana ing kono bakal sirna. Mulane menawa samubarang kabeh iku bakal lebur kanthi patrap mangkono iku saibo gedene kasucen lan kamursitan kang kudu kok udi ing uripmu ing sakjane kowe padha nganti-anti sarta nyengkakake tekane dinane Allah ing dina iku langit bakal lebur dening geni sarta perang-perangane luluh marga urupe. Nanging cocok karo prasetyane kita padha nganti-anti marang langit anyar sarta bumi anyar kang kadunungan kayekten. Mulane para sedulur kinasih, sakjane kowe padha nganti-anti marang iku mau, padha mbudidaya supaya tinemu tanpa cacat sarta tanpa blentong, ana ing ngasane kalawan tentrem rahayu, sarta kasabarane Gusti iku kita anggepen minangka wewengan tumrap kowe kabeh kanggo oleh karahayon, ya kaya kang wis katulis dening Paulus sadulur kita kang kinasih marang kowe miturut kawicaksanan kang kaperengake marang panjenengane. Bapak Ibu ingkang kinasih, para sedherek ing pakempalan pandonga ingkang sepisan ing mangsa Advent lan Natal taun 2020 menika, kita kaparingan wewengan mirunggan ngimuti kawontenan ing pandemi kados mekaten bilih Petrus babaraken kawontenan ing dina pungkasan mangke ingkang kados mekaten gegirisi ngajak dhateng kula lan panjenengan kapurih tanpa cacat lan blentong. Bepilih wekdal-wekdal menika kaanggep minangka wewengan anggen kula lan panjenengan budidaya murih gesang kula sak-saged-sagedipun menika tanpa cacat lan blentong wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Menawi dipun raosaken ayat menika angel ning ugi minangka pamecut supados urip ing wekdal menika kita mboten paen-paen. Ingkang sepisan tanpa cacat lan blentong menika namung Gusti Allah piyambak. Dene kita kedah ngrumangsani tiyang dosa lan tansah nyuwun pitulungan saha pangapuntening dosa kanthi kita ugi ngapuntening liyan. Dados sikap ingkang kados mekaten boten saged kita gesang tanpa cacat lan blentong kejawi namung Gusti Allah piyambak. Ini menika ngatak dhateng kula lan panjenengan kedah ngrumangsani diri kula lan panjenengan. Ingkang kaping kalih bingao ing sadengah wekdal lan kahanan boten namung ing kabejan nanging ugi ing sisah. Awit manah ingkang bingah menika ndadosaken pamecut menika boten minangka momotan lan sakit lajeng wegah nindakaken kados kegambaran anak-anak menawi nggarap PR menawi kanthi kepeksa menika minangka momotan lajeng minangka tugas menika minangka bab ingkang awrat. Ananging menawi kanthi bingah kadosta pundi PR ingkang angel menika saged dipun cekapi mirunggan. Nah, bekaten kirang langkung kita kedah nuwuhaken manah bingah ing sadengah kawontenan. Mugi Gusti tansah nganti kita sedaya. Amin. Kita lebet wonten ing wekdal tidem. Sumangga kita tansah nyatunggilaken rasa pangrasa ing brayat kita supados nyawisaken manah
kagem metuaken Gusti kita Yesus Kristus. Kita telakaken kados repining kidung pasamuan Jawi angka 200 langkung. Kita pujiaken padha pindah lan padha ingkang kaping kalih. Haleluya, Yesus Kristus. Pasamuan kagunganipun Gusti kita Yesus Kristus, kita sami kaparingan wekdal kagem ndongaaken liyan minangka antum berkah kanthi prasaja tumraping liyaning gesang kita. Semoga kita sowan wonten ngarsanipun Gusti kanthi pandonga. Duh Gusti Allah Rama sembahan kawula ingkang wonten ing ngaluhur, ingkang kawula tepang wonten ing asma Gusti kawula Yesus Kristus. Ngaturaken agenging panuwun syukur kunjuk wonten ngarsa paduka Gusti, awit berkah paduka, pangrimat paduka, kasetyan paduka tumrap gesang kawula sami. Gusti Yesus wonten ing pakempalan pandonga anggen kawula njrantos rawuh paduka. Kawula tansah nyadong berkah paduka Gusti, berkah kesarasan, cekaping rejeki, kagem kapinteranipun putra putri kawula wonten ing pendidikanipun. Sanadyan kanthi daring anggenipun sekolah linangkung wonten ing wekdal punika, tasih ngadepi anggenipun ujian tengah semester. Gusti Yesus, para putra putri kawula ing tataran ngandhap dumugi nginggil tansah binergahan, berkah kesarasan, berkah kacekapan anggenipun sinau kedah jangkepi anggenipun ngawontenaken ujian menika kanthi online menika. Sedaya samukawisipun Gusti, sinyal ingkang sae, paket data ingkang cekap, Gusti Yesus paduka pribadi ingkang nyawisaken. Gusti kawula pitados paduka boten negakaken tumrap putra putri kawula ing samangke linangkung iman kapitadosanipun ingkang dados generasi kawula sami kagem kemajenganipun pasamuan kagungan paduka menika. Kawula ugi masrahaken Gusti kawontenan wedal punika pandemi COVID-19 boten cekap nanging malah saya ngrembaka menika Gusti tansah paduka tanemaken wonten ing manah lan gesang kawula pasamuan kagungan paduka saged taat wontenipun protokol kesehatan. Gusti Yesus paduka birat virus menika, paduka walaken saking sak lumahing bumi menika Gusti, lan menika Gusti ndadosaken gesang kawula tansah caket wonten ing ngarsa paduka. Kawula ugi ngengeti dhateng
pasamuan kagungan paduka wonten ing pundi-pundi papan. Wonten kawontenanipun gesang wirungganipun wonten ing pasamuan kagungan paduka wonten ing GKJ Karangnangka saking pepantan Blimbing dumugi Karangkembang. Setunggalipun Gusti Paduka ingkang pirsa, ingkang nengga pemulihan awet sesakit Gusti Yesus Paduka ingkang pirsa setunggalipun Paduka rawuh wonten ing gesangipun. Paduka pulihaken, Paduka sarasaken kanthi blurah Paduka. Sedaya sarana obat-obatan, brayat ingkang kedah ngluwenthah, perawatan para medis Gusti Paduka ageng menika dados sarana pulihipun sarasipun sederek-sederek kawula menika. Ingkang nembe nandhang sisah Gusti tansah Paduka panglipur. Ingkang nanggana kecingkrangan Paduka paring kacekapan. Ingkang nengga pemulihan ekonomi, pemulihan mental, lan sanesipun Gusti Paduka rawuhi, Paduka paring kegiatan, Paduka paringi sembodo linangkung iman kapitadosanipun. Gusti Yesus kawula ngengeti dhateng pasamuan kagungan Paduka ing wedal punika anggenipun nyambut damel linangkung wonten ing garda depan wonten ing rumah sakit, tenaga medis ingkang kedah ngrawat, ingkang kedah ngluwenthah sederek-sederek kawula ingkang sesakit Gusti Yesus. Sesakit punapa kemawon Gusti Paduka ingkang pirsa, Paduka ingkang paring saras nanging dhateng para tenaga medis menika kalau pasrahaken wonten ngarsa Paduka. Paduka amping-ampingi Paduka birat lan Paduka paring kegiatan linangkung fisikipun, mentalipun lan Gusti sedaya penyakit, sedaya virus saged uwal lan tansah nyataken dhateng sederek-sederek kawula menika. Kalau gimasrahaken pemerintahan bangsa lan negari kawula, dusun kawula linangkung Kabupaten Klaten, sedaya perkawis ingkang kedah dipun lampahi, ingkang kedah dipun raosaken wonten ing masa pandemi menika Gusti Paduka ingkang pirsa tansah Paduka paring kegiatan para pemimpin bangsa lan negari kawula menika linangkung ing benjang tanggal 9 Desember wonten ing bangsa Indonesia menika ngawontenaken pilkada kanthi serentak. Gusti Yesus Paduka berkahi samangke saged lumampah kanthi prayogi lan sedaya menika awet berkah tuwin pitulungan Paduka. Gusti kalau gimasrahaken sedaya peladosan wirunganipun wonten ing GKJ Karangnangka, para majelis, komisi, panitia, tim, koster, karyawan gereja, Gusti Paduka ageng menika dados pelados Paduka lan tansah dipun tindakaken kanthi tanggung jawab lan tansah ngluhuraken asma Paduka. Pinanggih dosa tuwin kalepatan Gusti, anggen kawula ndedonga nyuwun dhateng Paduka Gusti mugi paring pangapunten. Sejatosipun tasih kathah ingkang badhe kawula suwun, nanging awit cubluking budi nalar kawula Gusti mugi paring pangapunten lan mugi Gusti miyarsakaken punapa ingkang dados panyuwunan pasambat kawula menika. Pinanggih dosa tuwin kalepatan anggen kawula ndedonga lan wonten ing gesang kawula Gusti, Gusti mugi paring pangapunten. Wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus, pandonga panyuwunan kawula unjukaken lan mugi Gusti miyarsakaken. Matur nuwun Gusti. Amin. Mekaten Bapak Ibu sederek lan para putra sampun paripurna mbok bilih wonten lepat nyadong samudra pangaksami. Sugeng pinanggih ing wekdal candhaipun mugi Gusti tansah berkahi gesang kita sami. Shalom.